Bun. Hmm, Bengi-bengi ngombe apa? ngombe es jeruke mama, gede mama. Oh. Ngene, Bun. Iki meng enek sing teko. Nugget iki apa ya enek sing murah to? Ben aku ki iso nukokne anak-anakku ngono lho, tinggi bekal sekolah. Jirine nugget kuwi terkenal mahal. Apa enek sing murah to, Bun? Enak no ya. Enek. Kalau tak sepilno. Jajal sepilno, Bun. Nugget iki nugget salam 250 gram iki 11.000. 11.000. Nugget zaitun iki 21.000. Sakmene iki lho wis enak pol. Se. Iki kemasane sakmene iki sing ki 11.000 ki. Iya, 11.000 iku. Isine akeh apa saiki kok cilik men. Akeh iku. Enek 50 isine? Paling sekitar 20 Oh, lah. 20 biji. Nek iki enek babele. Iki enek bebele sing direne crispy ngono to. Iki sing kemasan gede. Iki sing gedhe. Lah sing gedhe niki piro ini iki? Iki 38. Ya, iki nugget salam, iki enek sing stick. Iki Enek sing kemasan ora. cilik kabeh loro iki. Iya, jenenge kan golek sing rego ekonomis ya. Heeh. Iki enek sing stick, enek sing ora. Makane yo padha regane yo padha. 11.000. Wis iso maem nugget. Itu mau iki nugget ayam, iki nugget ayam. Iki pemane wong tuku pengen tuku no alamane ning ndi Bun iki? Alamate ning Desa Gambirjo Gang 12. Nek sampean kuwi saka arah Barong, berarti sampean kuwi ngidul, engko nek enek Alfamart etandalan ngarepe Gang Alfamart kuwi sampean ku ngulon, engko enek banere Alsat Frozen Food. Tapi nek sampean ku saka kidul, saka SMK N1 Tanjung Anom, berarti ngarepe Alfamart sampean ku belok ngiri. Oke, aku tunggu di Alsat Frozen Food.